Paduka kok sanget-sanget ngumadi kadang kula Naraya menika kagawan menapa? Mangko tangger kok krasana. Mula jeneng ulun ngumadi kadang kita Narayana jalaran kautus sanget dipramesti guru. Mula Bathara Guru paring dawuh manjing ulun kineng ngumadi jagoning dewa Kartanana. Lan nunta wektu dina iki kayuwaning Suralaya kunggan mungsuh saka negara Dwaraka Arestri. Ya kuwi Prabu Yudhakala Kresna lan patihe Kudakala Kresna. Dheweke bakal latar Bathari Suraga lan uga bakal njaluk kayuwaning Suralaya. Manut dawuh saka Guru, kineng goleke jago satriya pinandhita ora kaya mung kejaba kadang kita Narayana. Waduh, kulun menawi kawontenanipun kayuwaning Suralaya kados ngaten gandeng adi kula Narayana dereng pinanggih menawi kula ingkang makili kados pundi. Lho. Iki perang lho, iki perang. Apa jeneng kita ora bakal kabotan? Kulun kula ngurmaosi. Kakrasana pikantuk nami Baladewa ugi saking para Jawata. Lha kulun menawi wonten kepareng paduka Baladewa sabda remuk kinarya sawur putung kinarya bebalan kula badhe ketingalan rabuh labet kula dhateng para Jawata menika minangka dados tandha setya bekti kula kaliyan para dewa kulun. Lha yen griya mangu manunggun kanduhan liman lelena tanpa angin yang mantu menggunakan Yahuda mangkono santoto kudus nyolong kerepo kerina makin kepapan buang-papan dalam parah ya ger Balarama gandeng Narayana durung ketemu jeneng kita Baladewa sing bakal makili kula minangka dadi wakil ngajeng guru nampa kang dadi pacuan kita Baladewa makili kang kita Narayana. Waduh kula lega rasi manah kula dene sampun katampi panyuwun kula anggen kula mangili dhateng kadang kula Yayi Narayana. Ya Baladewa gandeng wis ana kesagran kita nggak wujud kesagran kita kita menika kula kepengen padha bola saking kaguru kuwi badhe kula kanthi munduraken Narendra yang sok ingin arsa bedah kayangan Suralaya kula disiraku uga-ugalan jeneng Baladewa Manung Dasmana Manung Sulima
kula wonten panjenengan dawuh sinuwun. Apa, Nun? Wonten panjenengan dawuh sinuwun. Rumangsa lega. Rasane nganti iku dene tinampa para Jawata. Nggone Baladewa ngatonake setya bakti marang para Jawata. Nggih. Kang mangkono Pak Duta, kaya kanggo stok sumur dhewe. Ingsun nedya dadi jagoning dewa. Piliyana Wadya Bala Mandura sing betamelek, piliyana Wadya Bala Mandura sing gambeng-gambeng aja ngisi-ngisini. Bakune ayo padha ngakonake sedya bekti marang para Jawata. Nggih, dateng sedaya saking dawuh sinuwun. Prabowo, Nun, wonten ing dawuh sinuwun. Sira kang pinter